Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbo, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong ra duwe, jare Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbo, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan
Apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo macu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina Wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kayaknya sampai punduk iya bener kak wong urip kuncine telu Apa? ikhlas sabar karene Lak kowe. cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo macu cuwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina bener gak? Aku ayu gak?
apa Ken? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Aku wis hafal tembok sakinah lho. Ya, ana temu pramu apa lho Ran? Ora. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane marga ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Iki Ken, Halo, tembok sakinah apal kok. kapan? Lah mau ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean.
suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jebatan tertenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah
dulu nadyan datan kandangmu nanging mustu mekeng kalbu babar pacar pindho slaka binabar sepisanan jewat kang asta kaya-kaya wasanto swarga apa ya iki tresno
katresnan Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngambi katresnan iki
sepisan golek koneng lare koneng langsang gawe hang nyawang kelak itu koro kanasa kokong semo kokong sopo eman-eman moto sing tinggondang lambe sikar lare sikar kepundung karing gereket kutu-kutu kepingin nyato pokoknya sapa sema Bakane sapa sih? Hilai, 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 hilai. Pesan gas. Hilai, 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 hilai. Kong semok, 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 kong semok. Rambut disanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cocok. Kong semok, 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 kong semok. Rambut dikelung, kelung, kelung dikelung mere. Sopo pain kapal kok pasti ngangkong melangan. Sing semak bakane sapa? Mengaku diri. Kira-kira lebih semak kira. Oh iya deh. Masalah warna-warni ngerti. Londo, Aku gak wani ngerti. barang, lirik terus. Aran tukang nongko sasikar aran alis nanggal sepisan golek koneng lare koneng langsang gawe hang nyawang kelak itu koro kanasa kokong semo kokong sopo eman-eman moto sing tinggondang lambe sikar lare sikar kepundung karing gereket kutu-kutu kepingin nyato Oh iya deh. Semak tenan. hilai, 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 hilai. Hilai, hilai, hilai. Kokong semok, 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 kokong semok. Rambut disanggul, sanggul, sanggul yo